Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Para jamaah rahimakumullah. Wonten sekedhik ingkang badhe kula aturaken masalah nyambung kala wingi masalah Covid. Mbok menawi keluargane panjenengan sedo lalu ditadhis dirawat oleh petugas Covid dengan protokol Covid yang biasanya sangat dibatasi, tonggo mboten oleh nderek nyolati, dulur-dulur nggih mboten angsal nyolati. Sekiranya pemakaman sudah selesai, ingkang kersa nyolati masih sah dan boleh mensolati di atas makam setelah pemakaman. Kalau baleni aja nglamun ae, salah paham dadi fitnah mungkin. Jadi menawi karena dengan protokol Covid akhirnya masyarakat atau keluarga dekat pun dibatasi, kirose angel nderek-nderek nyolati atau enggak boleh, mengke menawi sampun selesai dimakamaken, petugas sampun wangsul. Bagi yang pengen nyolati anakipun, mantunipun, muridipun dalam keadaan punya wudhu, berdiri di depan makam, berarti lek makam mriki teng sebelah etane ngoten. Terus nggih salat biasa, usolli ala hadzal mayyit arba'a takbiratin fardhu kifayatin lillahi ta'ala, Allahu akbar. Paham nggih? Terus kados biasae maos Fatihah, Allahu akbar malih, terus maos sholawat, Allahu akbar malih, maos Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu, takbir malih, terus maos Allahumma la tahrimna ajrahu, terus salam. Ngaten. Dene di lobi-lobi tibake angsal nyolati dengan protokol petugas, boleh nyolati tapi jarak rada adoh. Boleh nyolati sebelum dimakamkan, itu yang kita minta. Tapi lek mboten oleh temenanan, timbang ora nyolati babar pisan gak iku wong tuamu, mara tuamu, gurumu. Solati meskipun setelah dimakamaken. Tapi sekali lagi tetap pakai syarat rukun yang sama, punya wudhu, ngadep kiblat, nutup aurat, niat, takbir 4 kali, terus ditutup dengan salam. Kados kula aturaken wau. Nah, sandale niku lek iso sandal utawa sepatu aja digawe, tapi ditumpangi, diidek. Misalnya sandalnya ndukure kan suci ya. Nah, sampean sikilmu cepoten tumpangne ndukure sandalnya, berarti sampean berdiri di atas tempat yang suci. Jenengan nyolatine pancen gawe sepatu, padahal bawahnya niki mboten suci. Pancen gawe sandal, padahal bawahnya mboten suci. Zaman hukumnya mboten sah, sebab sholat dengan pakaian termasuk sandal yang najis. Guna memastikan bahwa mensolati mayit itu sah, nek iso sakdurunge pemakaman, dene mboten iso setelah pemakaman pun nggih tetep sah disolati. Syaratnya memandikannya harus sah. Kalau memandikannya tidak sah, maka disolati nggih mboten
mboten sah. Mila barangkali petugas nganggep itu ODP nopo PDP sehingga mayit harus pakai protokol COVID, timbang rame-rame minimal wakil dari keluarga niku minta dengan sangat kepada petugas benar-benar itu dimandikan secara syar'i. Malah menawi kebetulan petugas niki muslim sae para rawuh nggadah ilmu nate teng madrasah nate mondok niku piyambake membolehkan salah satu perwakilan dari keluarga niku dibolehkan nginceng ndelok membuktikan dimandikan tenan meskipun dari balik kaca. Nah, dengan begitu keluarganya ini mantap, bapakku didusi tenan, berarti sah. Maka nanti dengan ketika nyolati boten mamang-mamang, memang sah tenan disolati. Wong memang dimandikannya juga sah. Sampun? Niki ngeten iki perlu kula terangaken sebab perintah syarak niku lek syarak perintah lakukan sisi manapun sekiranya kamu masih bisa. Jadi kalau kita sakjane iso nglakoni, enggak nglakoni dosa. Termasuk niku wau nyuwun memastikan kepada petugas estu suwun didusi tenan. Kan ya bisa kalau kita perwakilan keluarga minta ngoten. Nah, fa iza amartukum bi syai'in fa'tu minhu mastata'tum. Jika aku perintahkan kamu, kata Nabi, melakukan sesuatu, maka lakukanlah najan sebagian dari perintah itu yang kamu mampu. Jadi senyampang kita mampu, ya yang mampu itu kita kerjakan. Termasuk memastikan bapak niki didusi tenanan. Dan termasuk misalnya mboten oleh tenan derek nyolati, tirose pun cukup disolati petugas wong loro tok. Toh kita masih bisa kok nyolati setelah usai pemakaman. Jadi solati mengke kita nyolati setelah usai pemakaman kados kula terangne pun. Hadis riwayat Imam Muslim, Nabi niku nate duwe tukang nyapu masjid, serwegep nyapu masjid. Nah, sidine wekdal dipadosi Nabi mboten enten. Terus takon Nabi tengene sahabat, "Iku nang ndi fulan iku malih gak ono?" Sedo Nabi, "Afala ahbatumuni?" Lah aku ora mau kandhani. Sahabat namung tukang nyapu mawon. Bagi Nabi keberadaan wong tukang nyapu niku sangat penting. Tapi bagi sebagian orang lah wong biasa. Mosok tukang nyapu mati kepala negara dikandani. Lah Nabi kan kepala negara. Tapi bagi Nabi itu sangat penting keberadaan tukang sapu masjid ini. Dulu ni ala kubri, aku dudono kuburane nang ndi. Terus kali sahabat tidak teng makam itu niki kuburane. Fasalla alaih, di atas makam itulah kados kula terang niku Nabi mensolati. Pun jelas nggih? Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Nah, dengan begini maka barangkali satu enten sing kondo rasah didusi wong niki darurat niku mboten bener para rawuh. Fatwa ngoten mboten bener. Mboten didusi karena darurat itu kalau memang benar-benar mayit itu nggak bisa dimandikan, tabrakan awake hancur wis.
utawa kena tsunami kados Aceh niku berhari-hari bosok nggak bisa dimandikan. Ngoten niku jenenge darurat nggak bisa dimandikan, badan awake remek wis bosok. Nah, yang model ngoten niku lek iso dikafani ra kena nggih langsung dipendem tanpa disolati. Kenapa tanpa disolati? Karena memang nggak bisa dimandikan. Syaratnya sah disolati itu setelah sah dimandikan. Nah, COVID niku andai benar-benar positif COVID, petugas tasik sakit kok memandikan itu. Untuk memastikan nggak ada penularan, ditunggu virusnya mati, kira-kira 4 jam setelah orang itu mati, insya Allah virusnya juga mati. Jadi modelnya lenten yang mati diyakini karena COVID, niku mboten langsung didusi, dibiarkan dulu sekitar 4 jam. Mantun ngoten, mboten langsung didusi, digrujuk toyo disinfektan. Rawoto pun, nggih njogoni BEC, napa? BEC ono maneh. Terus ditunggu beberapa saat kering. Barangkali enten ketek nopo-nopo yang niki menghalangi air suci, diilai bersih, dikerujuk banyu suci, banyu bening sampai roto sah. Mantun ngoten biasa lek tiang desa dicampuri banyu bening apa kapur barus barang niku lho, yang terakhir setelah banyu bening. Niku lek standar COVID gerujuk maneh toyo disinfektan. Disinfektan terus dikerujuk banyu suci mensucikan sah. Mungkin sak durunge dikafani sik digerujuk maneh napa? Disinfektan. Nah, jadi mengupayakan agar mayit niku sah dimandikan niku tasih saged. Meskipun itu benar-benar COVID, jangan sampai rasa didusi. Akhirnya mesakne lek ra didusi ra kena disolati. Paham ya? Terus selama masih bisa dimandikan kaya ngoten niku, nyuwun sewu, mboten kenging diganti tayamum. Napa le cara nayamum niku digolek lebu akeh. Oh, cara mboten ngoten niku tayamum niku. Kaya wong gak ngerti jinabat diganti tayamum buat lebune di mboten ngoten niku nggih dimandikan. Ajeng jadi nyuwun sewu menawi wonten sing berpendapat ora usah didusi COVID, mboten, masih bisa. Bukan darurat, petugas bisa. Terus ditayamumi, mboten, tetap dimandikan. Lalu wonten malih sing kondo mboten usah salat langsung, salat gaib. Salat gaib niku kalau mayitnya luar daerah. Kancamu, dulurmu teng Pasuruan, teng Surabaya sedo. Monggo mawon jamaah teng Malang mriki salat gaib. Bapakmu dhewe kuburane ning kathek 100 meter lha apa salat gaib. Ngeten. Mboten salat gaib. Sebisa-bisanya disolati, kalau oleh petugas nggak boleh, ya disolati setelah pemakaman. Mboten salat gaib, ya salat biasa. Sampun? Ada pertanyaan mboten? Menyangkut COVID ngene. Jelas nggih? Napa? Lho niku mboten napa-napa asline wong niku nyuwun sewu wis digrujuk disinfektan. Mari ngono didusi sah. Mari ngono digrujuk meneh disinfektan. Mari ngono di sadurung kafan dibungkus plastik. Mari ngono dibungkus kafan. Mari ngono dibungkus plastik. Mari ngono dilebokne peti. Nggih mboten? Terus pemakamannya tetap di dalam peti.
diuruk gang sak menit petugas mulih mau nyolati. Lah niku lamun viruse mlakune sik teko ndi. Cok nemen-nemen. Paham nggih? Enten malih. Insyaallah aman-aman. Terus menawi mungkin ada petugas yang nderek-nderek ngaji atau panjenengan keluargane, karena pemakaman itu posisi jenazah wajib madhep kiblat. Niki peti. Mayite dilebokne peti niki posisi mlumah napa miring? Nek niki mayite posisi mlumah atang-atang, maka mengke ngubure peti niku kudu diiringaken ben mayite madhep kiblat. Paham? Nah, kalau memungkinkan mendesain peti niku lek saged iki persis nih pas gedine awak niki. Jadi begitu dilebokaken yang nanti rencanane badhe dimiringaken mayit iki setengah pas rodok sesek titik wis gak patek ubah-ubah. Jadi dijamin begitu peti dimasukkan pun boten ngulang-guling malih. Untuk memastikan pemakaman itu sah harus miring ngulon madhep kiblat. Kalau pemakaman itu posisi peti tetap melumah dan mayitnya berarti melumah, sekiranya mungkin dan aman nggih kedah kalau dibolehkan harus dibongkar dimiringaken. Dimiringne madhep kiblat. Timbang dadak bongkar-bongkar dari awal sudah ngelobi ke pihak rumah sakit. Niki tenan lho, bapakku tenan lho. Niku kiaiku malah ngedusine rasah. Kiaiku malah ngubure mboten sah dari awal sampun kedah wonten dari keluarga napa-napa ingkang terus mendampingi. Wonten malih? Ampun nggih. Dalem mboten ngantos wajib, namung saene mawon. Naumun ala ilmin khairun min salatin ala jahlin. Tidur berdasar ilmu itu lebih baik daripada sholat sunat namun didasari kebodohan. Yang ngalim sare niku tasik oleh ganjaran. Napa sare nawaitu sare nyuwun sewu memberikan hak pada tubuh kami. Karena kalau tubuh nggak diberi hak untuk istirahat, loro, dhewek niki iso dosa, diamanati awak kok nggak digatekno kesehatane. Gara-gara loro akhirnya pengajian bubar, masjid gak diimami, khutbah prei, gara-gara loro. Mbah Yai sak durunge sare niat nawaitu tilem lillahi ta'ala ikhtiar ben sehat malih, lek wis sehat iso ngibadah, iso ngopeni agama. Mbah Yai krana gadah ilmu sadurunge sare para rawuh maos ayat kursi, maos qul huwallahu falak nas niku sunah doyok. Maos lillahi ma fis samawati wa ma fil ard sampai akhir niku. Maos kul ya ayyuhal kafirun, maos sholawat, maos istighfar, terus tutup donga badhe turu niku. Bismikallahumma. Nah, sare wong duwe ilmu sik tetep oleh ganjaran. Lelek ra duwe ilmu.
tidur berdasar ilmu itu lebih baik daripada sholat sunat tanpa berdasar ilmu, berdasar kebodohan. Terus nawaitu sare nderek sunah Rasul. Sebab Rasul niku mboten purun lek enten umate ini salat tahajud tok gak sare blas. Poso bendino sepanjang tahun gak tau mokel blas. Niku Nabi malah mboten seneng. Niku sanes sunah Rasul. Terus nyun sewu. Enggak rapi kok apa jenenge? Blakrak jomblo gak rapi-rat. Apa Mas gak rapi? Rapi kuatir ganggu wiritan. Gak rapi-rapi kuatir ganggu wiritan. Niku malah mboten sae. Sunah Rasul itu berjuang ya berjuang, mulang ya mulang, ibadah, wiritan ya wiritan. Tapi waya rapi yo. Rapi lek enggak rapi lah sapa besok sing nerusi agama. Nah, nawaitu tilem derek sunah Rasul. Yang Nabi itu ya tangi bengi tapi juga sare. Tilem. Terus napa malih tilem niku sakderenge tilem wong jenenge ulama, wali pisan. Sakderenge tilem gadah wudu, salat sunat istikharah 2 rakaat, terus dongane istikharah diwaca. Nah, sarene lewat sare itu kadang Allah memberikan isyarat lewat mimpi. Petunjuk lewat mimpi. Wong alim ngoten niku para rawuh sarene. Napa lebih lebih berkualitas. Dewek pokok ngantuk ya. Naumun ala ilmin khairun min salatin ala jahlin. Ngaji niku penting sangat, wawasan agama niku penting sangat kangge ngeten-ngeten iki. Sijine wekdal Imam Syafi'i ini ku tindak teng daleme Imam Ahmad bin Hambal murite. Nah, terus Imam Ahmad niku nek cerita teng murite tentang Imam Syafi'i niku top. Iki sing rawuh iki guruku, gurune Imam Ahmad. Top ngalim, waliullah, macem-macem, karomahe gede. Bareng tilem nginep teng dalem Imam Ahmad. Kan enten murid Imam Ahmad dikengken ngladosi unjukane tak laopo. Ngene kalau murid karo sinten. Jare wong ngetop kok sare ae. Bayangane murid Imam Ahmad iki Imam Syafi'i niku sewengi mboten sare terus wiritan ngoten. Tapi muridnya nggumun. Jarene wong top kok tibake turu ae sare ae. Nah, pagi Imam Syafi'i cerita, Masya Allah, teng muridé jenenge Imam Ahmad nu, omahmu ki apik tenan akeh barokah. Nggih guru matur nuwun. Napa? Aku nginep kene sewengi. Tak tinggal sari. Pituduh teko pangeran ilham. Mudun sak pirang-pirang. Ada sekian puluh pertanyaan sulit. Bisa kami jawab lewat ini. Sehari lo oleh ilmu. Dan dewek kan yo ngipi diuber-uber maling, diuber-uber wong gendeng ngono. Jadi bermalam di situ nggih mungkin sakderenge dilem salat istikharah nyuwun pituduh. Selama sare niku Allah banyak memberi ilham, ilmu laduni. Niku lho sarene wong alim. Sarene wong duwe ilmu ngoten. Mila misale nyuwun sewu jenengan nate napa mondok teng Sidogiri. Terus Kiai Fuad
napa Yai Nawawi kersa tindak teng panjenengan. Terus napa sare ngoten. Monggo Yai. Monggo ngrasakaken napa unjukane napa dar napa cepakne. Monggo sare. Aja malah anu mawon niki wuduke teng mriku terus mboten usah sare nggih niki sajadahe niki. Nggih kersane piyambake ngresakaken sare monggo, ngersakne tahajud nggih. Monggo niki sajadahipun ngoten. Jangan dipaksa seperti sampean karena memang orang itu punya amalan sendiri-sendiri. Kadang ada kalanya cukup tahajud 4 rakaat tambah witir 1 atau 3 sampun. Selebihnya piyambake keilmuan. Ada kalanya tiang niku keilmuane rapate salat sunate sing di akeh-akehno dan boten usah ngritik. Orang itu dapat fadilah dari Allah lewat aktivitas keilmuannya. Orang itu dapat fadilah dari Allah lewat sregep ibadah yang sama-sama manfaat kangge agama. Pun lajeng lebih baik daripada salat sunate wong bodho. Napa wong niku lek bodho tidak ada jaminan salatnya sah atau diterima. Kadang soal bacaan mawon pun, soal tajwid, mestinya mat harfi musaqqal, mat lazim. Niku mau niku lembut alus sing sah tenan. Tapi wong jenenge wong awam ora patek telaten wong awam. Waladhdallin. Mboten bener kan. Waladhdallin. Male ana al ngono Pak. Seharusnya lembut waladhdallin ngoten niku. Mboten mendal nggih salah. Waladhdallin salah. Tapi waladhdallin ya salah. Niku sik soal bacaan mawon merurau. Durung makrot, durung ukuran qalqalah sughra, qalqalah kubra. Durung ukuran tafkhim, tarkib, itbaq dan segala macamnya. Mat tabi'i yang di sini harus hanya 2 ketuk tok. Tapi mat tabi'i yang di sini di akhir minimal 2 ketuk, maksimal sekian. Wong awam ya ora patek ngerti. Durung rukuk sujute. Nggih mboten? Durung sucine lek umbah-umbah. Durung nyuwun sewu kadang wudu tapi kukune ireng-ireng. Wudu kadang kene ana sik ana keteke. Berarti ada air wudu yang terhalang ketek. Ngoten. Sekali lagi ngibadah niku penting tapi ngilmu sangat penting. Mboten kenging diremehaken. Dengan ilmu itulah ada jaminan ngibadahi sah. Mengke wacane sah, gerakane sah, wuduke sah, sembarange sah. Sik butuh nata atine. Salate sregep tapi dendame ning wong ya pol-polan. Pilihan lurah wis oleh setahun gak mari-mari loro atine. Salat tapi dengan penuh rasa dendam. Ya ora ketrima. Saking eleke wong duwe rasa dengki, dendam. Sampai kita dikengken ta'awud supaya dijauhkan dari orang dengki. Wa min syarri hasidin idza hasad. Lah dadak dhewek sing dengki. Ndonga, ya Allah jauhkan kami dari setiap orang yang dengki. Lah dadak dhewek sing niku soal nata ati para rawuh. Supaya manah niku iso legowo, ikhlas, ridho niku sak repotan ya. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Monggo kita tiang awam tetap sregep salat, tetap sregep ibadah, tapi ngingeten iki ora ketang seminggu pisan, seminggu pindho, mengke teng mriki, teng Sefuddin, teng Habib Soleh, terus golek tambahan
ilmu. Ben boten keliru ngibadahi, termasuk ben boten keliru lek ngresiki ati. Lajeng sampun macane bener, nutupi ngaurat bener, wuduke sesucine bener, napa? Gerakane nggih bener. Alhamdulillah dendam dengki sifat elek mboten gadang ya. Enak saya tiangnya. Masih butuh lagi keilmuan dalam hal mencari rezeki. Pun suwai sembarangi nggak ngerti dodolane riba, jane wong awam gak ngerti. Nggak ngerti ngledek tibae akate mboten sah. Dosa perkoroan malih mendatangkan rezeki yang tidak halal. Pun dodolane bener, nyambut gawe bener. Terus tuku pitik nggih seneng-seneng keluarga, dibeleh ning omah. Beleh mboten bener. Mboten sah. Akhire mangan daging batang wong beleh mboten sah. Ilmu niku sangat penting. Naumun ala ilmin khairun min salatin ala jahlin. Sare tapi duwe ilmu lebih baik daripada sholat sunate tapi tanpa punya ilmu. Lanjut. An-naihatu idza lam tatub qabla mautiha tuqamu yaumal qiyamah wa 'alaiha sirbalun min qatiran wa dir'un min jarab. Hadis riwayat Imam Muslim sahih. Seorang wanita yang berok-berok ketika keluarganya mati, bojone mati bawa nggak bisa mengendalikan emosi, nangis berok-berok sampai ngucap kalimat-kalimat yang di luar kontrol sarak benar. Kadang ono jangkrike bareng, kadang ono kalimat menunjukkan dia nggak iso nrimo takdire Gusti Allah. Gusti Allah nggak adil. Anakku sitok-tok mati kabeh. Tanggaku anake 10 urip kabeh. Nangis berok-berok nggak terkontrol, omongane mblarah ngalor ngidul, itu namanya naihah. Napa? Naihah. Nah, meratapi kematian orang sampai kelewat batas berok-berok ngomong nggak terkontrol, itu namanya niyahah. Orang jahiliyah biyen ngono kuwi. Niyahah. Jadi perbuatan ngoten niku jenenge niyahah. Sing lakoni ngono kuwi jenenge napa niku? Naihah. Ngertos nggih? Wanita yang naihah, anake mati ekspresine koyo ngoten niku. Bojone mati ekspresine koyo ngoten niku. Wong tuane mati ekspresine koyo ngoten niku. Termasuk nyuwun sewu. Tidak wajar itu tidak wajar menunjukkan kesabarannya. Tidak wajar menunjukkan ketidaksabarannya, ketidakikhlasannya. Atau nyuwun sewu, juga tidak wajar lah wong ono mati ketambah syukuran. Bapake mati indalala durung sampai sedina jarak roh jam, ibuke mati. Alhamdulillah, alhamdulillah. Wong iki kurang ajar, berarti ndang apa bapake mati kok alhamdulillah. Oleh apa? Nah, kan kurang ajar. Terus Nabi niku nate putrane sedo. Lajeng otomatis sahabat nggih sami bertamu napa takziah. Ternyata si Abdurrahman bin Auf niku ningali Kanjeng Nabi nggih mbrebes mili. Ngoten. Tapi mboten ngantos brok-brok ngenten niki. Mboten. Lajeng Abdurrahman bin Auf tangklet. Nabi tirosi dikengken ikhlas. Tirosi dikengken sabar. Lah niki napa niki?
Maksudnya Nabi berbes milih ini dikira Nabi mboten ikhlas, mboten sabar. Loh, Abdurrahman, inna hadi rahmatun. Ini namanya dalam diri kita ada rasa belas kasih, ternyuh wong anake sedo, putune sedo, garwane sedo kek mosok malah guyang-guyu. Mana rasa kasih sayangmu? Mana rasa kemanusiaan? Nah, kalau ini bukan berarti saya menolak takdir Allah, bukan berarti saya nggak terima dengan nerima kodok kodare Gusti Allah. Ono ni iki mrebes mili, bukti kalau dalam diri kita ada rasa kasih sayang kepada anaknya. Nangis tanpa dikomando, spontan, netes sak karepe dhewe. Sing penting ikine ditata, aja sampai ngrundel. Ikine dikendalikan, ngucap sing apik, innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Aja sampai ngucap-ngucap sing kalimate wong jahiliyah niku wau. Nah, terus kesimpulanipun menawi keluarga sedo ekspresi panjenengan ngeten iki, tapi mboten gawe-gawe, alami. Astagfirullah. Innalillah. Ngoten niku mboten napa-napa. Masuk Nabi nggih ngoten niku. Terus sing gak oleh ngene. Ditambah ngene ngene, tambah ngene. Tambah misu-misu barang. Niku yang termasuk naihah niku wau. Niyaha. Monggo, khusus ibu-ibu yang kadang-kadang sulit mengendalikan emosi niku belajar. Gusti Allah maringi musibah titik-titik. Niku cara Allah mendidik kita menuju bagaimana harus bersabar, ikhlas saat ada musibah yang sangat besar. Nyun sewu kadang loro untu. Dilalah isolah mengendalikan emosi, gak ngrundel, gak ngamuk. Kadang nyun sewu kelangan opo, iso mengendalikan diri, gak ngrundel, gak ngamuk. Awak rong dino, tulung dino, kados kula niki, tapi rada waras iki. Napa? Kekeselen iki lho, kena udan napa? Ngreges ngoten niku. Alhamdulillah pun iso nata ati. Mboten sampai ngrundel. Nah, di saat ada musibah der, bapak sedo, morotua sedo, nangis tetap nangis. Tapi sampun sering dilatih Gusti Allah, ngono ki lho rasane oleh musibah mboten ngantos napa di luar kontrol emosi ini. Nah, kalau itu bisa, bapak sedo saged dikendalikan manah niki. Garwa sedo saged dikendalikan manah niki. Putra sedo lho sapa lho gak semendal karo rawuh. Anake dhewe sedo iso dikendalikan tasean. Terakhir harus kita sendiri yang dapat musibah. Gitu, Israil nabora rawo marzuki wae Buddha. Nipun monggo. Dari yang kecil-kecil bisa ikhlas, endingnya muga-muga pas nyawa niki badhe dicabut Israil, manah iso ikhlas sumeleh nggih pun derek. Nek dari yang kecil-kecil mawon ngamuk-ngamuk para rawuh, ora iso rido. Mengke sampean ketekan Israil, misuh-misuh sampean. Nah, dadi arep mati jangkrike metu. Misale angsal musibah titik-titik ngoten. Dipek hikmahe setengah rodok disyukuri. Alhamdulillah Gusti Allah sik ndidik kula. Alhamdulillah Gusti Allah sik ngelatih kula. Harapannya mengke pas ajeng sedo manah wis iso sumeleh. Wis iso ikhlas. Urip ridho, lara ridho, ngantos sedo nggih tetep ridho. Itulah yang Kanjeng Nabi dawuh, man radiya falahu ridho wa man sakhita kana alaihi suktu.
Sapa wong tak paringi musibah ujian plek manae tetep ridho mawon, maka seberapapun amal orang itu, meskipun amale titik, aku yo ridho jare Gusti Allah. Saman diparingi ujian ekonomi, umpamane usum Covid ini, si angele nyambut gawe. Kadang enten mungkin petugas mboten patos ngerti napa dos mundi. Dodolan sego goreng sik jam 09.00 wis di oprak sik payu 2 piring setengah. Kok 2 piring setengah piye? Payu 2 piring sing piring ketiga sik dipangan separuh. Wis dikengken leren ya Allah sik oleh bati 2.500 ya Allah. Rasane kudu nangis. Beras entek sembarang. Dilalah diparing ujian ngono iki lho manah gak ngrundel ridho. Wong kaya ngono ki para rawuh, kalau gara-gara ujian ekonomi sulit, akhirnya wiritan yo gak iso tenang, gak iso dawa, ngamale titik. Kere Gusti Allah, aku ridho kok ngamalmu titik. Sebab sampean tak wae ujian, tak wae musibah, atimu yo iso ridho. Jadi monggo belajar ridho ngantos mati nggih muga-muga saged ridho ben Gusti Allah ridho. Kula wangsuli hadise man radiya falahu ridho wa man sakhita kana alaihi sukhtu. Barang siapa ridho diberi musibah apapun, maka Allah juga kepadanya ridho. Tapi lek dhewe apa-apa titik-titik ngamukan grundelan, nah Gusti Allah juga murka tengene tiyang niku. Penutup enten kalimat sae saking Kanjeng Syekh Abdul Qadir Al-Jilani radhiyallahu anhu tengene kitab Manaqib. Idza atatkan na'ma fastaghil bisyukri wa idza ja'atkal balwa fastaghil bisabri wa idza aradta a'la min dalik faridha wat taladdud. Pesene Syekh Abdul Qadir teng murid-murid nggih termasuk kita bareng. Nek sampean oleh musibah mas sabar. Nek sampean oleh kenikmatan sukses syukur. Nek pengen derajat luwih dhuwur maneh, luwih cintai pangeran maneh, najan kon oleh musibah tetep ridho. Belajar menikmati musibah. Alhamdulillah Gusti, mbiyen dirungusum corona, kula mboten nate sak wulan khatam Quran pindho ni. Alhamdulillah niki di lockdown kali corona nih. Seminggu iso khatam Quran pisan alhamdulillah. Niku jenenge musibah pun dinikmati. Lek iso ngono jereng tenan. Iso ora kira-kira. Muga-muga iso. Al-Fatihah. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم اجعلنا وأهلنا وأولادنا تلاميذنا أصحابنا من أهل العلم والخير ولا تجعلنا وإياهم من أهل الجهل والضير. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Sallallahu ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Para jamaah rahimakumullah. Ada banyak kiai termasuk saya mungkin panjenengan gadah keyakinan tiang niku sampun dalam keadaan suci, awak sehat-sehat, punya wudu, salat nggih ngadep ngulon kabeh, mboten ada depan wajahe, enggak ada droplet. Ngoten. Paham nggih? Niku misalipun jamaah terus rapet diyakini enggak apa-apa. Sebab sampun dalam kondisi suci, adik salate surate ya gak dawa-dawa. Mungkin mantun salat langsung dongani terus buyar. Jadi kumpule mboten suwe gak adep-adepan, ngadep ngulon kabeh. Nah jenengan terserah. Lek sepaham konten niku sampean pengen rapat mboten kula larang. Sampai zaman gak wani ya sakarmu dhewe.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.